maca Quran lan maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping limo zikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni mugi-mugi Gusti Allah nyembatani Lho iya. Aku ku jenang erek. Iya. Iku ono jenang. Lho kok ana jenang? Jenenge pintenan, Mbak? 1 kilo ini 22. 1 kilo nih. Zaman campur kabeh kok apa-apa. Iya. Berarti per kiloan iki. Iya, kiloan. Sama 12,5 ya gak apa-apa. Setengahnya 12. Iku ono kemasan 8.000. Ini ya. Heeh, 2,15. Sini iki go 3 kilo kali dosa bener. Bener. Ya. 22 pasti. Nah. Aduh ya. Soale cuman beto arto niki kali dosa niki. Tambah 2. Ini. Setengah wae gak apa-apa 12. Ya wis lah. Setengah kilo bener. Iya. Setengah wae gak apa-apa. Nggih, setengah. Oke, sama njot. Campur kabeh gak apa-apa. Campur. Lho enak. Benar-benar iki. Gelo oleh Pak Nopine. Saking SMK Satu Brodong. Bener nggak? 12 ribu. Hadir sun. Go. Tombok ati iku lemo perkarane
Quran lan maknane